Luar biasa. Lur. Nggih, wah. Mas Andi TB piye kabare? Alhamdulillah saya bocange sehat. Sehat. Slendro piye, Ndro? Sing kabar, Ndro? Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan sami seger waras Mbak Canggih Mbak Ibu. Wis ora bingung ya rene ya. Mboten kula winginane pun teng kene dusun Jawa. Niki tinimbalan wonten dusun Dadapan. Sowan mriki dalam rangka peresmiane warunge Mbak Yul. Lah kok ngawur kowe iki. Lah urusane apa Mbak Yul kok ngremes ngresmekke wayangan iki lho. Ben warunge saya laris entuk berkahe wayangan bengi iki sing ngopi ya akeh. Acarane bersih desa. Bersih desa, dusun. Wah, panjenengan teng mriki pun ping pinten? Wis nganti lali ping pira aku be. Lah sami. Lah kok sami kuwi awakmu sering ditimbali karo Kyai Sumberjo lho Mas. Kula nggih pisan niki Mas. Lagi pisan iki ya. Mbok hitung lho. Penting kan nyambung silaturahmi. Nyedake seduluran karo Kyai Dadapan. Nggih, wah kula pangapunten Mbak Lurah Pak Dwi Santosa. Piyantune tasih nom tasih umur. Banyak cara wasang wayang kaya Bambang Wiyang Wisang iki ya. Wah wayangan kaya ngene iki pakaiane necis ngisor sarungan. Lho, netra kok Mbak Lurah. Netra kula mboten saged mampir teng daleme Mbak Lurah. Wis dinteni ket sore jane. Transi teng mriki wau sareng jenengan. Tenggone sapa Mas? Ning daleme sinten mboten ngertos teng mriki. Oh, wonten mriki dalem iki. Matur saanane daran unjukan metu kabeh Mas. Ngono. Piyai kene kok Mas. Alah kopi, tape, terusan gedang, bolmu. Metu bolu kok bolmu iki lho lui Jakarta lu ki Jakarta nek Jawa ki mu lu gue ngene ya nah lu ki saya dan kamu lu gue nek Jakarta ki bolu nek cara nek Kediri bolmu bolu karo bolmu iki beda ya lui Jakarta kowe jenengan mboten nate teng Jakarta sih aku sering ning Jakarta tapi lu kan nggak pernah makan bomu. Bolu iki. Emang lo pernah ke Jakarta? Kalau gue asli Jakarta, coy. Awakmu? Iya. Asli Jakarta? Main dong ke sana. Jakartanya mana? Tanah Abang. Tanah Abang Crokot. Aku dadi ning Jakarta. Dadi nek A dadi Tanah Abang, Tanah Abang, saya. Lo emang di Jakarta sudah lama? Lama, gue di sana udah 4 bulan. 4 bulan. 4 bulan. Jadi Oh iya 4 bulan. Emang dulu lo kerja apa? Gue dulu di sana atlet. Weh, atlet karate, pencak silat. Jadi hop wonganmu. Pencak silat yo ngawur iki. Iku dadi diomongi kok. Mas kok aneh pencak silat ya pencak silatnya apa dadak pencak sil ngono kuwi mau. Iya pencak silat, Ding. Pencak silat. Iya, pencak silat. Lo sekarang di mana? Gue sekarang di Jawa. Sama siapa? Sama kakek sama adik gue. Lah bapak sama lo, bapak sama ibu? Apa? Bapak sama ibu di mana? Nyokap sama bokap. Nyokap sama bokap kocok. Ayo jadi Mas yo nek bokap yo bokap kok. Ye, nyokap sama bokap di Jakarta. Ngapain? Nonton bokep. Kok diuper. Wah, matur sembah nuwun niku Pak Dwi Santosa yang hebat, Mas. Hebat 2 periode terpilih karo warga Sumberjo. Wah, dasar piantune bagus, gagah, tur berpengalaman. Tenan Mas mimpin desa Sumberjo niki ora gampang. Barokah, Pak. Barokah. Jenengan pirsani ingkang enggal pasar wedhus, pasar hewan dibuka kembali. Iya. Gumul wisata masuk desa Sumberjo. Terusan gene pemandian. Iya. Juga Sumberjo. Masuk Sumberjo. Bakul kroto. Sik bakul kroto ku ndi? Dadapan. Lho. Wis tutup iki kok. Bakul kroto piye to? Bakul kroto piye to, Mas? Kroto niku napa? Pakan manuk. Pakan manuk. Mriku ngene pakan manuk. Tak omongi bakul kroto. Alah yo ki. Bakul kroto. Bakul kroto niku lho, omsetnya tuh luar biasa. Mulane Sumberjo itu 1 bulan wayangan 2 kali, tidak ada yang lain selain di desa Sumberjo. Tepuk tangan untuk desa Sumberjo. Luar biasa. Pancen dari segi sumber daya alam dan SDM-nya penjenenganipun Pak Lurah
Pak Dwi Santosa tu hebat, Mas. Hebat tenan iki. Sapa wonge sing ora seneng duwe pemimpin di lurah kaya ngene iki lho, Mas. Blobo kaya Pak Lurah. Leres lho, Mas. Sing nyuwun sewu lho niki Piye? anu Mas Didik. Kula nek kalih piyai mriki pun bola-bali tindak wonten Laladan Sumberjo. Kala mben wonten Jaya, Mas ya. Iki tenggene ndadapan. Pramila dalu punika pun kula damelke parian utawa pantun kagem warga ndadapan. Coba kaya ngapa? Mangan ketan ning pinggir sumur. Artine Warga ndadapan muga-muga panjang umur amin Allahumma. Amin. Nandur klopo ning pinggir sawah. Piyai Sumberjo muga-muga barokah amin Allahumma. Amin. Panjenengan coba ngaturi napa pantun paling enggak. Besek Yo gentenan kowe sora. sampean rabi ketara golek-golek to. Ora cak-cek kaya aku. Wegah aku. Saged mboten? Iso. Contone piye? Tuku klambi ning desa Njoho. Pak Dwi muga-muga diparingi panjang yuswa. Amin. Sampean Ayo. Mangan gula dicampur semur. Napa niku? Warga Sumberjo uripe makmur. Amin. Ngoyo aku sing golek-golek malah kowe. Oh, sorry aku langsung cek karo mikir. Cek kok karo mikir paling gak ki klungsu-klungsu nek melok udu. Tuku klambi di PP ning dhuwur genteng. Gek lapo kurang gawenan men lho. Tuku klambi malah PP, tuku klambi dienggo ning awak di PP ndur gendeng apa? Apa gak garing iku? Ngingu sapi ning ngereng-ngereng. Karepe. Pak Dwi kula rokoke dereng. Oh, ndongakno kok senengane ngemis iki. Paling gak iki parian sing apik, ndongakno sing becik ngono lho. BTB. Yo ngono piye karepmu? Ndongakne kaya aku, mangan ketan ning pinggir sumur warga ndadapan panjang umur. Tak takon iki tak lulusno. Nggih. Tuku ketan ning pinggir sumur warga ndadapan panjang umur. Ndongakno ngaten iki bener apa ora? Ya bener to, Bi. Wong ndongakne warga kene, dulur-dulur kene uripe makmur, panjang umur kabeh apik to. Apik. Jenengan niku nek ndongakno ora usah gawe neka-neka. Ora usah ndongakno kok gawe pantun. Iki malaikat sing nyateti bingung. Lho, ndongakno niku bloko mawon, ndongakno kok nggih pantun. Jajal sakniki napa-napa ndamel pantun jenengan salat. Imame nggih pantun apa ora bingung? Lho, kok contone pomo budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Main dadu ning tengah alas kula udu biro binas. Iki makmume bingung. Ndonga iki langsung apa anane malaikat nyatete ben ra bingung. Oh ngono ya. Sik to, lha kuwi pangkatmu apa kok dadak bingungne malaikat iki? Lah aku ngisore malaikat dure mudin to Mas. Dadi apa kowe? PLT. Lah ana malaikat kok PLT. Ndongakno kek nggih pantun, ndongakno niku sing bloko mawon masyarakat ngerti malaikat nyatete ora bingung. Wis dongamu saiki piye jajali? Kowe ndongakne piye jajal? Lah iki ndongakne apa? Ya tak dongakne muga-muga sedaya warga ndadapan Sumberjo diparingi rejeki kathah dur barokah panjang yuswa sehat walafiat sing utange akeh muga-muga utange sangsaya lunas. Sing petani muga-muga tandurane panene asile entuk akeh. Sing ora duwe bojo muga-muga ndang entuk jodoh, lamun Joko utawa Duda, sing Duda ndang entuk rondo utawa perawan sing iso dijak omah-omah. Lah ngono lho, Bi. Ndongakne rata kabeh. Ngaten iki men bener. Ya bener to kowe ndongakne kabeh warga masyarakat Sumberjo. Mboten sampean iki dhewe dalang apa-apa kok mek ngiyani tok ora duwe pemikiran liya niku. Mergo padha wisan. Lho, niki samjengan salah kok sampean bener nih. Salahe ning ndi? Ndongakno apa mau? Tak dongakne muga-muga petani panene asile entuk akeh. Lho, lah kok le ya apik. Apik apa niki donga sing ora adil? Ora adil ki ning ndi? Lho, wong ngeyel sean. Sampeyan iki jane piye to, Pak? Lho, ora adil klerune ki ning ndi? Ndongakno muga-muga petani asile entuk akeh panine malimpah ruwah. iku donga sing ora adil. Adil ya, Mas. Ora adil. Lah kok iso? Iku kanggone sing duwe sawah. Lah sing duwe sawah, apa ora nelongso mbadongane panene akeh. Mikir apa piantun sakmene sing rawuh duwe sawah kabeh durung karuan, sosok lurah bengkoke digadekne. Lah iki kok Lho iki kenyataan gitu. Nyun sewu. Pak, Bu, jenengan gadah sawah. Lho, iki nelongso atine baca ndang panen. sampean kok ora ngiwangi aku blas sing kacamatanan kuwi lho. Lho nyapa iki CS ku kabeh engko karaoke ning nguri ya, bareng ya. Iku kok
Ndongakno niku sing komplit. Lah nek dongane sing komplit Sing piye komplit jajal? piye? Muga-muga sing duwe sawah panenane iso akeh, hasile melimpah ruah, regane saya larang. Dene sing ora ndek sawah tak dongakno taun ngarep iso tuku sawah komplit, adil. Ngerti apa ora? Lolo enak. Kowe aja ngawur lho kuwi dalang lho, Be. Lah nyapa nek dalang? Dalang ki abot. Dalang ki abot lho, Mas. Sing ngomong dalang ngabot sapa? Aku. Lah nek abot nyapa saulan kok jadwale selawe dina 20 dina. Nek abot kuwi diselehne. Lah nek enteng kuwi digawa abot kok calangane saulan selawe. Enteng apa abot ini? Ya abot. Ya enteng. Lho, ya abot ta, Mas. Abot apa? Lah saiki dalang ki melek suwengi lho, Mas. Lah rumangsamu pengrawit ki merem kabeh apa piye? Iki yo melek rumangsamu. Tapi dalang kan ngetokne swara. Lah sinjane apa bisu? Iki yo ngetokne swara bayarane sakake iki. Wong dene teko rene yo ora nggo debok. Sing nggo debok ki panitia dene mek 40 yuta. Enteng pabot ngene kuwi. Mas maksude ku Jambut, tanggung jawabe jambut. kuwi abot dadi dalang. Aku lapo nggo dagelan iki lho baji Lho, to. lho nyuwun sewu niki lho. Sik, dalang niku abot napa enteng kula takoni? Abot. Enteng. Sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Kuwi abot. Nek jenengan dalang abot, nyapa nek wong calang sampean tampa. Mbok ning omah kono ngomong putu. Dalang kuwi enteng prosesnya menjadi dalang. Kuwi abot ora dene ora beda karo Pak Lurah. Dadi lurah kuwi enteng mergo disengkuyung karo perangkat desa, tokoh-tokoh dan pinisepuh wargane cantut grumegut dukung program enteng. Sing abot kuwi proses dadine entek duit akeh kuwi lho. Tapi kan ora nek Pak Dwi iki karena keikhlasan wargane kowe ning aja ngawur lho. Nyuwun sewu lho Mas. Bengi iki sing paling penting iki dadi dalang. Kowe nek ora ana dalang, kowe ape ndagel karo sapa? Kowe ora tak undang rene ra go rene. Melu sapa? Ora melu aku. Sing penting ki dalang aja ngawur kowe. Ora melu wayangan wong iki ora nek dalang, ora wayangan. Ora tekan Sore, kene kowe. dalu niki kula mboten nderek jenengan. Aku melu dalurah sing bayar kono. Sampeyan iki ampiran dhuwit tok. Sing gayari dalurah. Ngono sik dilong 500 e. Lambemu jotos tenan iki. Sing penting niku dalurah jenengan perantara ibarate bank sampeyan iki. Tapi kan dalane panggah aku. Dalan iki akeh nyapa dalan kok liwat kok sampeyan iki. Liwat ndi iso kok dalan kok sampeyan. Tapi rezekine iki karena panjenengan Nah, Mas ngono Didik lho. ngejak kowe, kowe lek gak dijak Mas Didik, ape meluk sapa? Aku disengebel bojone, ora Mas Didi. Berarti kowe ndek hubungan karo bojone Mas Didik. Lho, tak sengaja. Ora. Hubungan kerja. Ngono ya. Kerja. Gak melu lho, gak melu kowe. Wis kerja Mas kerja. Kerja teman apa pisan kowe. Kowe iki aja ngawur, Mas. Kowe iki aja sagelemu dalang ki tanggung jawabe ki abot. Mergo apa? Ana gemigare pagelaran iki ketok rame, ketok meriah iki mergo Mas Dalang iki. Goblokmu kaya sing ngeyel. Ketok meriah, ketok rame ra tanggung jawabe dalang. Lah apa? Sing jaga diesel. Kowe diesel mati, lampu mati son ramuni sing arep delok sapa? Kok sik ngeyel wae lho. Dalang itu teko-teko mek dok. Wo. Kuwi kalau bayaran. Tak bantamu tenan. Kowe ora melu-melu ngene lho Mas Andi tak omongi ya Mas Dalang kaya panjenenganipun Mbah Lurah itu orang terpilih saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora gampang dadi lurah, ora gampang dadi dalang. Mula duwe anak, duwe putra dadi lurah, dadi dalang ki paling seneng, paling bangga kanggo gune wong-wong kabeh kuwi. Kok iso Rungokno kandhane slendro. kok iso duwe anak dalang, anak lurah kok iso bangga nyapa? Kok ora bangga nyun sewu nggih Mas Andi. Duwe anak, duwe putra dadi lurah iki sing didam-idamke wong tuwa. Pak Lurah arep tindak mesti diderekke karo perangkat. Arep rapat ning gone kabupaten diderekke perangkat. Sapa wong tuwa sing ora bangga? Mas Dalang, Mas Didik ngasta wayang bengi iki arep munggah panggung diderekne yoga-yoga ditutke sinden-sinden. Wong nek ditutne wong akeh kuwi seneng bangga. Lho ngono lho. Dadi wong sing sayo, sing menghormati ki akeh. Bangga nek tone wong akeh ngono kuwi, Be. Jarene sapa ditutup wong akeh bangga? Lho, nyatane Mbah Lurah ya ngono, Pak Camat ya ngono, dalang ki ya ngono. Ditutne wong akeh bangga. Bangga. Lah wong mati sing ngetutke pirang-pirang keluargane ora bangga. Kok malah nangis? Ayo. Sing ngetutne sak pirang-pirang lho kuwi wong mati kuwi. Piye to, Ndro? Wah karo aku gak mudeng, aku gak bolomo. Cuman ki wong mati jangan la ilaha illallah keluargane. Piye anakku mati lho, piye? Ketuman ngene iki.
Apa ngene ae timbang kowe aku sik mbok bantah, sok mbek nek mati kowe diumbarno ning perapatan piye gak? Yo aja ta lambemu. Kok jenengan nyuwun sewu lho, Pak. Piye? Niki acarane bersih desa utawa bersih dusun. Heeh. Napa to bersih desa niku? Bersih desa kuwi nyukuri nikmating Gusti ndongake desane ben resik ada saka sengkala rubito sambikala. Eling marang panguwasaning Gusti awit wis diparingi rejeki, diparingi bumi sing iso menehi wulu pametu leres mboten. Betul. Mergo niki darmane dadi wong urip. Ngerti ora? Ngerti? Bersih desa niku syukur awit wis dikai penguripan sing kaya ngene. Lah urip niku napa? Lho, urip hidup. Ijane dalang apa to ya ya. Lah piantun cah cilik ya ngerti nek urip kuwi hidup. Be, Sampeyan iki nyuwun sewu niki ulane ulang sura lho, Pak. Lah iya. Lho, lah gak wulan sura iki wulan apa? Ulang sura Jawane nek Islam niku Muharram. Muharram. Niku banyak kejadian penting yang terjadi di bulan Muharram utawa Sura. Ya. Kanjeng Nabi Nuh selamat dari banjir besar niku terjadi di bulan Muharram 10 Muharram. Nah, Kanjeng Nabi Ibrahim selamat dari kobaran api niku nggih wulan Muharram. Ya. Nabi Musa selamat dari kejaran tentara Fir'aun. Fir'aun niku nggih wulan Muharram. Muharram. Kula Piye? selamat saking kejaran BRI Bang Titil niku nggih Muharram. Kowe ora Muharram tok kae, kowe besar ya ndelik ngono kok. Gila aku takone urip. Sawal yo ngilang ngono kok dadak ngenteni wulan sura. Urip kok hidup. Lho, Urip iya iki kok. ngene lho Mas, urip iki mlebu metune ambekan utawa napas. Cah cilik ya ngerti nek urip ki mlebu metune ambekan padha karo ana nyawane. Urip iki jogetan Mas. Wes. Kowe cilikanmu tau ceblok kok gendongan gitu iki. Lah nek saiki urip apa? Lah saiki urip apa piye manut awakmu? Aku mbok klerno. Urip hidup iki kleru. Nek jenengan pengen ngerti atine urip ngertos dereng niki. Nek ora ngerti kok dicatet. Aja mek ndelok tok. Niki ilmu tuwa niki. Oh, ilmu tuwa. Niki paringane Gusti. Gusti sapa? Gusti Benowo. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing nyipta jagat saisine Jajal. kuwi. Nek jenengan pengen ngerti artine urip, jenengan kudu ngerti ana ngendi dununge kayugung susuing angin banyu perwitasari sangkan paraning dumati kiblat papat 5 Panci. kiblat papat 5 Panjer. Pandhawa. Ngene ra ngerti lho. Kok dari dalan ya kebacot to sampean. Pandhawa niku 5. Iya. Oh pancer. Tapi biasane ku kiblat papat 5 pancer. 5 Pandhawa, nek wedok Pandiwi, siji ontang-anting. Wong kok iso kiblat papat 5 Panci. Pandawa. pancer. Oh pancer. Sampeyan kalah Tak terus. sumpah lo cangkem lho janemu sing bener Pandawa. Lah niki. Lah nek jenengan pengen ngerti artine urip nyuwun sewu Mbah Lurah, Pak Dan Rambil. Sampeyan ngaji, tau ngaji ora? Tahu. Ya tahu Lah Be. apa iya? Ngaji? Tahu. Salate terus kene Ali Bata ana pira? Alibak tak sajim hakot. Ali Bata iki 30 be 30. termasuk lam jalalah. Ali Bata ana. 30. Lha iki ora tau ngaji. Ngaji be Ali Bata kuwi 3. 30. Sing ngomong 30 sapa? Cangkemmu lho, Alibak tak temu 3 lho. Lho, Ali Bata niku 3. Ali 30. Alibak tak sajim. sing takok sakjim sapa? Aku takok Ali Bata ana pira? Ali Bata 3. Alibak tak. Iya. 3. Aku malah goblok Lho, bengi iki tak gawe goblok pancen lho. Lho lah urusane apa? Urip kok tekan Ali Bata. Lah ya kuwi mau urusane apa? Lah, nek jenengan pengen ngerti artine urip ngaji lewat huruf hijaiyah utawa alif bata. Urip kuwi apa to? Hidup. Sampeyan sesuai ana kerana kabel sing lecet temah tak nyetrum iki lho. Bolak-balik kok hidup wae lho. Urip hidup. Urip kuwi asale saka alif fathah a, alif kasra i, alif doma u. Diwaca A I U. Loh, hubungane A I U. yang artinya Artine Aku iki urip. A I U. Aku iki urip. Paham ora? Nek ora paham dicatet aja kok ngombe-ngombe we. Aku iki mau ndrodos kula meh glok-glok rokokan sebelah sebul. Dicatet ben paham. A I U. Aku iki urip. Ya. Paham nggih? Paham. Urip kuwi asale saka sapa?
Urip kuwi asale cara lampu saka genset. Nah. Genset ki mang ya mekan iki lho ben iso mekan diesel genset. mau. Cara wong iki mangan urip kuwi engko. Lah lurah, tahun ngajeng mboten saya nanggap Mas Didik malah, Mbah. Lah nanggap Urip asline saka genset niki. Lho, lah piye? Lah urip iki asale saka sapa, Ngertos Bi? mboten? Lah ya urip to? Urip asale saka sapa ngerti mboten? Lah ya saka genset kuwi mang. Salah. Ngerti apa ora? Lho, lah saka sapa? Lho nek ora ngerti takon aja meneng ae. Lah takone piye nek nyeluk kowe piye? Mbah, urip niku asale saka sapa? Tuwa, aku tuwa. Nggih, Mbah. Mbah, urip niku asale saka sapa, Mbah? Urip kuwi asale saka bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu, Diwaca babibu. Loh, urip saka babi. Babibu. Oh, babibu. yang artinya Artine Bapak, rabi, ibu. kok pas nggih Mas Didik. dadi wong urip kuwi asale saka babibu, bapak, rabi, ibu. Mulane aja macem-macem karo ikrok loro iki. Wong ikra lore kok ya bangga babibu bapak rabi ibu kok pas kuwi to Bi kok Yo pinter tenan. pas iki ilmu tenan lho iki. Lah, urip kuwi diwiwiti saka kapan? Lah Iya. urip niku diwiwiti saka kapan, Bi? Urip kuwi diwiwiti kira-kira wiwit pendaftaran. Urip kuwi diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Apa kuwi? Nek diwaca Tatitu. tatitu, artinya balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan hidup sing disebut urip. Urip. Lah wong urip kuwi kudu golek Balita Gendaan. nganti. Lho, ngono lho. Piye piye? wong urip kok kudu golek Piye balanano? wong urip kuwi kudu golek Gendaan. lah dalah kaya ora Saya nek tembung STMJ, STMJ. salate terus maksiate jalan. Lho, Pak. nek kuwi jenenge ya ora iso komunikatif to Mas nek iso iki ya apa ngibadah ya kenceng apa iki tumindake sing elek dikurangi Nah, mergo ngoten lho, Pak. sak dermo ngakoni urip Heeh. Ngaten. Mula sing wigati piyai ndadapan seger waras panjang yuswa. Amin. Sedaya perangkat dipun paringi anggone ngemban amanah selalu aman kondusif muga-muga ndadapan dadya desa-desa sing balbatun thaibatun warafun ghafur. Amin. Ingkang wigati niku, Pak. Heeh. Sampeyane yen guru to, Pak. Ya guru to Bek Guru, ngawur Mas iki. aku. Selain panjenenganipun Mas Didik ngasta wayang utawa dalang, panjenenganipun ngasta guru. Guru napa, Pak? Basa Jawa. Loh, apa iya to? Lho, takoni mesti ngerti no. Lho ya Apa? paham wong guru kok Nek Mas. basa Indonesia dijawabno ngerti nggih. Ya iso to. Nek sungai niku basa Jawane napa? Kali, Nek ikan, iwak. nek laut. Ya laut. Laut iki ya laut. Laut ku ya laut. Laut iki apa? Segara Be. Nek sungai, Kali, nek ikan, iwak. nek laut. Laut utawa segara. Ngene kok cari guru sastra. Laut kidul, segara kidul. Laut iku ora segara, Laut ki segara clok-clok. kleru. Segara. Laut ini ndi ya segara basa Jawane. Laut kuwi mulih. Lah kok iso mulih? Lambemu lho. Laut, mulih lho. Oh, tiba aku Kuwi wong nyambut gawe. kowe iki kuli to, spek kuli kok ya mbok omongne kene. Sindene was 1 2 3 4 5 6 niki sinten? Indah Argea. Indah Argia niki Santi. Santi, Sapa? Rere. Rere. Nah iki Susi, Susi. Mbak Wiwin. Wiwin, Nuli. Inces karo Krisjon komplit. Christian. Kok ngawur? Komplit. Sinden kok Anu cobi ngadeg kabeh ngadeg sedaya kabeh. der ngadeg kabeh, ayo, ngadeg kabeh. Kesanipun ketok gayen Ah. menika. Nah. Gawa selendang, gawa kain kabeh, kaine digawa, Gawa nggo kain ra, nggo kain ra. kain digawa. Selendang. Apa ngono gombal-gombal kono. Ayo. Nah, iki Niki kula gawene lakon, Pak. lakone apa bengi iki? Kediri niku kan Gudange ketoprak. gudange ketoprak. Heeh. Niki kula gawene lakon Joko Tarub Nawang Wulan. Oh ketoprakan to ceritane. Ceritane niki widodari kabeh niki. Oh widodari. Ayo selendange digawa. Siapa? Indah selendang. Wis kain-kain apa-apa. Nah, Oke. Nah, iki para widodari lagi adus. Heeh. Ayo iki ngene. Ceritane niki widodari kabeh, Pak. Widodari kabeh. Nggih, Piye Mas lakone Joko Tarub piye? iki widodari padha adus ning pinggir kali. Heeh. Kok slendange dicolong karo Joko Tarub.
Oh ngono ya. Ya, terus widodari kuwi duwe sayembara. Sapa saka sing iso nemokke slendangku, lamun wedok tak dadekke dulur Sinarawedi, lamun lanang tak dadekke bojo. Oke, maju kabeh. Maju. Sing nemu kok anu kowe minangka dadi Joko Tarub. Sik. TB dadi Joko Tarub. Nggih. Lho nggih no Pak, cang ganteng kok. Nek aku percaya nyene cara dicandra awakmu kan bagus tanpa cocot ngono kae. Wes sing tak incer antara Tanpa cacat, Pak. Kok tanpa cacat. iki. 1 2 3 4 5 wis manut. Adus ya. Iki adusnya di live streaming ora? Lah wong adus kok ya di live streaming ya ora. Ora ya. Iki tembangi perahu layar padha adus. Ayo rada maju kene adus. Ayo ya kontro perahu layar kontro. Ayo perahu layar itu. Ngadeg sik nyanyi ya teko kayangan. Iki kok kayangan adus sik. Kok kesusu linggih to pendang kosokan to awakmu. Ya ayo Perahu layar ya, Cok. Ayo adus. Slendange kene padha dikumpulke slendange. Kono klumpulke ayo adus kosokan mengguri kono madhep mengguri. Ndak ketok karo sing ngarep kene lah. Ayo adus. Tuk. Ayo ngumpul adus. Ayo. Boyo melu aku. Adus. Gere banyune ya. Kabeh apa? Melok adus. Ora entuk iki nyolong slendang kok melu adus. Banyune segere ya ampun ya, kono kosokan. Joko Tarub ki sing dicolong ki slendang lah apa nyolong sempak kuwi? Apa iki? Slendang. Iki mesti gone iki cawili. Jadi cetaknya pink. Tuk. Ayo. Ayo dijibak kono ayo. Mbak Yu. Panjenengan nika madosi menapa kok benten kalih rencang-rencangipun sampun kondur wonten kayangan to? Goleki slendang lho, Dik. Slendangku mah karo dulur-dulurku ning kene. Lah kok ora eneng. Dulurku wis mabur kabeh. Slendange sampean ical. Heeh. Sampean golek apa? Slendang. Iki lho ngene iki lho. Loh, Ceritane kok ngono. Ayo kocrok. Slendange iki apa iki dicolong karo Joko Tarub. Joko Tarub iki kowe. Saya tak colong slendang iki. Lah kowe kok ora iso bedakno kuwi slendange kuwi warnane kuwi. Lah aku gak uman slendang kok. Lah nyapa mos aku rabi mbokku dhewe aku. Ketoprak secara slendangmu iki. B. Jenenge ketoprak iki dalam adegan itu tidak mikir dari segi usia ataupun fisik. Iki tok-tok rupane kabeh padha, aku sing gak uman. Ayu dhewe iki. Ayu dhewe. Ayu apa kowe wedak karo rahi ra gandeng lho. Ora sekelet lho iki kok. Aja banter-banter. Lah padahal kuwi ora didasari biasane. Ampun, mos aku dipangan Bathara Kala. Wis to manut ki gelem Manut to iki ketoprak. Slendangmu kok ilang, kowe apa gak duwe apa iki jenenge? Wis trimo-trimonen yo iki wis. Patemboya. Patemboyamu apa? Lho iya, sapa sing iso nemokne slendangku? Nek wedok tak pek dulur, Mas. Nek wedok mbak akoni dulur Sinarawedi. Heeh.
Lamun nengko sing nemokke lanang yo. Sing lanang Wis tak pek TB tanggung jawab. Nek sing nemokke Wis lanang emploken, tak pek Dik. bojo. Lah wong aku slendangku wis apik-apik ning kene kok ilang. Nek sing Wis nemokne TB oleh kotot. sing nemokke lanang mbok pek bojo. Heeh. Ayo. Sapa ta Pak Dalang? Lah yo Pak. TB mang sing nggo selendangmu TB. Iki lho. TB. Sendangmu rupane apa? Slendangku. Rupane Wis, apa? Ya kembang-kembang. Tanggung jawab, Be. Wis to trimanen kotot ki peken. Terus sing lanang dipek, Bojo terus sing wedok diangkat. sedulur Sinarowedi. Sing Nggih. nemu sendangmu ra ono liya. Sapa? Oh, heeh ta. Biya. Lah kok sampeyan to, Mas? Kok malah di kene? Dalang kok kelakuane nyolongi sing lendang. Iki masih juga awakmu lho, Be. Bebe ora nyapo, seksine lho wong kene aku ora nyolong. Sing juga awakmu kok. Kuwi iki penanggap, Be, iku penanggap ora ketut. Lah kok di kene iki? Sik Mas, tak ambune Mas. Sing nyolong duduk sampeyan iki. Aku ki widodari ki Mas Kito. Widodari apa nek iku yo widodol. Ayo. Widodari ki ayu kok. Ayo, kudu mbok pek bojo, Be, ora iso. Ayo. Wes, tanggung jawab. Tanggung jawab iki. Anak yo iki yo. Tanganmu ndae, tanganmu tak ambune. Ayo. Oh, mampu solar. Oh iya. Yo ora. Ora. Nek sing nemu selendang iki nek wedok Dadekke Dadi dulur. dulur Sinarowedi nek lanang tak pek bojo, Mas. aku lho sik ora entuk rabi karo pakku, aku sik kuliah lho. Alah. Semester 4. Joko taruh. Wis wayahe ora perlu kuliah, Joko taruh. Iya yo rasa jek-jek. Ayo kudu dipek bojo mang jangan paksa. Ayo, masalah nek mbok cupok. Saiki aku ditinggal dulurku lho, Mas. Ih, manise. Ya Allah, ya Allah. Kaya sene ngene dadapan mah pojok dhewe lho ketae. Wis jan power wis ngene iki lho tenan aku. Lah kowe lak yo tau dadi langgananku to. Ayo, Gendang aku to, ora. Mas. Ayo, digandrung. Gendang to, Mas. Ayo to, Mas. Iya. Ayo, ayo, Thomas. Wong ikhwan ya butuh. Gendang to, Mas. Ayo. Gendang aku selak kudu lho. Iya iya. Aku suwe gila lho. Joko taruh kuwi kudu manut karo iki. He ceritane aku ya ayu lho, Mas. Aduh. Widodari sing ayu dhewe mulane slendange mbok colok. Sik to Kuwi Kok widodari. nyekiwe nganakan kucing. Kok mbok cengkiwing kaya maling lho. Ayo. Ayo. Digandrung paling gak digandrung. Ayo gandrung, Mas. Ya, ya. Ayo to, Mas. Mas. Jangkrik. Aku kok bengi terus piye nih? Wis tak kowe gelem ora? Iki lakone lho, Be. Wis to penak-penak, kowe manut to penak-penak. Lan Mbak Slendro, Mbak. Apa? Iki Slendro ra kowe iki lho ladane. Aku mbok gandrung, Mas. Aku mbok gandrung. Sesuk tak idoni lho iki malah lho. Mbok wong widodari ku alus ora kebiayaan kaya ngono kuwi. Kowe lak widodari sing elek-elek, nek sing ayu ya ngene iki polahe. Kok kono? Kowe kok aku kok kene. Etoke aja petok kadoh. Mlaku. Batang. Kok sayang. Sayang kok batang. Sayang. Etoke kalem. Rukun Islam. Karo Kang Lipo. Mas. Pengen tak ruwat kowe. Karep mbok rukiah to. Islam lho. Sing apik. Tamatno to, aku ki tamatno suwe-suwe lak ayu. Ayu apa? Tamat suwe-suwe ya mutah kok ayu apa. Nat. Capek Pakde, nyongo Pakde, nyongo. Nadyan wujud. Kok ndek men ta Pakde? Sapa Pakde? Nadyan wujud temong peksi. Yetmu aku manuk no piye ngene-ngene. Wis ta gelem apa ora? Iki mboke manuk gagak apa piye? Lah iya. Ayo gandrung dicekel Bu, disayang Bu, disayang. Diambung Bu. Ayo diambung, dipercaya. Yo, sabar yo. Yo. Kok mbok api urung-urung. Aku wedi nek tetanus ya. Kamster. Gawe talining. Biasa wae rasa kok
Lagi lho. Mbok biasa wae kok. Lah penak lho, Wong Mas. tresno ya ngono kuwi kok, Bik. Wingko katon kencana katon telek, Bik. Oh, bantale, Bik, bantale. Oh, yo ora sida, ora gawe turu iki. Alus manis nyengsem. Dipangku, Mas. Dipangku. Pangku, Mas. Apa? Dipangku lho ben mesra nek roman. Aku udunen no. Hah? Aku udunen. Ala urung gedhe ya. Dipangku, Bik, dipangku. Ya, mbok biasa wae to yo. Yo sabar ya. Cetak inggahno sik iki kok bledos ra karo wae. Aku tak nglungguh mek tus ngono. Dipangku karo bojone iki romantis mergo garwa iki sigarane nyawa. Romantis sik karo sing nom. Wes suwe nggonku. Sik. Kok amen sak-sik Piye, to, Mas. piye? Ngombe Piye, Be? jamu no lho. Piye, Be? Ora duwe anu minyak kayu putih, Pak. Ayo ra nggawa. Lah Lah, jagane aku masuk angin. Ora wis aman iki. Wes suwe nggonku. Kang Mas. Diajeng. Kowe kapan njaluk tak pendem? Kalem, kowe tak lem-lem ning jagat ora ana papat ning Kang donya. Mas. Ya mung kowe sing tak tresnani wong ayu. Ya. Kesuwan. Astagfirullahaladzim. Najis mugolado. Padahal iki kok naji mugolado. Putra Kanjeng kok putra Kanjeng itu Sing muning. Lah kowe pengen ijol ye. wis suwe Ora nggon usah gawe kuwi to, Kang. kulelana. Seneng ya. Heeh, Kang Mas. Aku arep bapakne mbok delikne ya. Arep bapakne, bapakne. Tumpakno truk ayo. Wah, trek liwat. Ora ono sinden kok deret-deret kaya anakan. Jam to, Kang Mas, aku wis kadung kaya ngene. Nek kena sarungmu iki aduh, terkindil-kindil aku karo sampean, Mas. Ambung, Kaya ambung, ndang to, ambung. Mas. Go, Ya, go, Bang, dadane. apa piye? Wis keluar. TB kocrok. Dimpet-pet ora betah. Wong wedok ngecek kaya ngono. Bose kalam. Lah direwangi ngetek ya ora ndang. Keluar. Kowe pengen golek wong wedok sing kalem. Wes aku kuwabe tak susuri. Kowe pengen sing kalem. Sing kalem. Oh, kene nyun sewu lenggarian, Bu. Lah nek iki buke taune lenggah nek golek sing kalem tak golekne. Sing mbok incer tak golekke bocah wedok sing sesuai kriteriamu. Oke, Pak. Mbok denggam rambutnya kaya malah gentilang ngono. Iki. Nah. Nah, iki. Kene. Nah. Wes suwe engko. Aku nek iki tukar tambah karo bojoku to Mbok Vario gelem aku iki. Lah wong kowe montor Supra kredit kok ape mbok ijolne iki lho. Wes Sik ambekan sik. Nah. Kenapa ambekan sik. Lah dalah. Ambekan. Wong wedok iki pancen ngene iki. Bocah latah mbok jarak. Nah, wong wedok piye kabare paring asma sinten Mbak Yu? Alhamdulillah. kowe gantine Nawang Wulan ya. Ya ora apa-apa Nawang Wulan. Dadi Nawang Wulan sampeyan iki. iki dapuk Nawang Wulan. Kowe nek ngerti karo apa iki? Ngerti karo Kok aku diganti iki piye? Wong aku dapukan. Kok sik
Kowe engko sik metu demit kowe pas metu demit kowe pas metu demit kowe metu Ngono ya. Kowe metu pocong-pocongan sing dadi kowe ya yo ya. Lah yo dadi ki Aku dadi pocong. ora dadi kawang wulan. Nawang wulan nek ketoprak wis rampung kok ya. Dadi ku nek ngerti bojomu iki kan dadi garwamu calone. Ku nek wis ngerti karo bojomu terus dase mbok keplak-keplak. Astagfirullahaladzim. Enggak, Mas. Idoni. Aja. Ya Allah. Aja. Ora. Iki ngono cah latah juara-jarak. Cecak-cecak nek ngomong sing apik. Apik piye? Diajeng Maaf. upama kowe kelakon dadi bojoku somben kowe karo aku katur lumbaling madahi bayang. Aku ambung. Kowe salah ta, Be. Ambung. Enggak kok tuyul. Lho cah cilik-cilik iki lho jare kaya tuyul. Rene. Kowe iki aja nyepelekke tuyul lho. Kowe nek dadi tuyul kowe ndorone siap apa ora? Kowe ngerti gaweane tuyul apa ora, Be? Kon golek dhuwit, nek mulih langsung njaluk mie Aja. diajeng nawang wulan. Ing jagat rama papat ambung. Orang cedak. dadi gandan. Wis suwe nggon kula. Keplak. Daya sirah remuk iki. Wis suwe nggon kula. Rada nyaket. Idoni. Aman saiki. Ora digawe ngene iki ya. Bos kabeh ra iku. Golek isi. Saduk. Yo aman wis to. Golek isi. Podangku. Keplak. Nawang mulane kowe wae. Wis iki wae wis tangane. Remo musuh iki. Wis. Tanggapan kacek 50 siraku remuk ya. Ora Aku apa-apa. dah. Lamun kowe disepelekke karo kono kowe karo aku ya diadis. Iya, Mas. Lagune anu apa lintang Kairo. Mangke anu Pak Danamil tasih pareng enggak, Pak? Tasih. Oh sampun kundur. Oh alah Pak Danamil sampun wangsul Pak Didi. Wis kondur. Nggih. Niki lintang Asmara. Sayang, ini sayang. Kang Mas. Sing mesra ya ben pengen ya Kang Mas ya. Iya, sayang. Allah. Tuwekan Ral sih. Yes, pira Mas? Wong ayu tresno mungkin narya tombo susah jroning atiku. Wong Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas. Aku yang ngonokne to, Mas. Kaya kae lho, Mas. Iso ora kowe? Ha? Kowe jaremu tresno iki yo ngono. Gendang digendong ngono. Abang. Ayo. Mas. Ayo gendang. Bete. Wong kaya bojoku ngene. Ayo gendang. Kaya bakul dawet kowe gareng iki lho. Tuh, pancet bojoe kaya ngene iki kaya aku terus. Iya. Ayo, ambung. Ambung. Ma, wes. Diomengi diseneni Mbah Mudin lho. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jroning Tak kowe sinden apa gedebok kok mbok. ora jawab-apa kok mlumah iki lho. Ngono kaya ayu-ayu wae lho. Lah piye to, Mas? Wes kaya wong ngisor kaya sikat kumbane putih kabeh wis. Mas, lintang asmara cahya Luswantara. Sak jose.